Ketemu maneh ana ing RHK utawa renungan harian klasis lan ing dina iki jejer kang kanggo seserepan yaiku katuntun dening Gusti. Lelandhesan saka kitab Jabur 143 ayat 10 kang mengkene. Kawula mugi paduka wulang nglampahi kersa paduka. Awit paduka menika Gusti Allah kawula. Roh paduka ingkang sae mugi nuntuna lampah kawula wonten ing siti ingkang raden. Amin. Pasemuan ana ing gereja-gereja klasis Semarang Timur ana falsafah kuno Jawa kang aran aja dumeh, aja kagetan lan aja gumunan. Falsafah iku pancen tumrape wong tuwa kanggo mejang para putrane. Aja dumeh iku tegese supaya kita anggone urip iku aja nganti kelalen. Dumeh pinter, minteri sing bodho, ngakali, dumeh iso ngece karo sing bodho ora iso, dumeh sugih lali marang wong kang ora duwe lan sak piturutipun. Ana ing kitab Jabur 143 Sang Juru Mazmur nyritakake lan uga negesake nalika uripe ing rikala jaman-jaman dhisik Gusti Allah dieling-eling lan dirasakake tansah nulungi lan ngampingi. Malah Gusti Allah kagambarake tansah rumaket ing uripe. Mula nalikane nemai kesusahan lan karupekan, Sang Juru Mazmur iku tansah kelingan marang Gusti Allah. Tansah sesambat uga nyaritakake apa sing dadi kasusahane. Sang Juru Mazmur ora lali marang Gustine. Uripe ora dumeh kasunyatane, uripe awake dhewe iku uga kerep nemoni kasusahan uga karupekan. Nanging sok lali marang Gusti Allah kang akarya jagat. Rumangsa bisa merantasi, rumangsa gumunggung, kumentus, nanging oleh-olehane Allah. Kanthi lelandhesan ing kitab Jabur 143 kang negesake kepiye anggon kita ngadepi kasusahan lan karupekane urip supaya oleh pepadang lan panuntun, yaiku kanthi nyuwun marang Gusti supaya rohe kang dadi tuing kabecikan iku iso nuntun. Sabanjure kanthi ing panuntune wis sakmestine kita bakal katuntun marang ing kabecikan lan katentreman. Amarga ya mung ana ing rohe Gusti Allah iku kita iso uwal saka panandang kita.
emane awake dhewe malah kerep ngatuh, kerep nglalekake marang roe, ora malah nyedak bangun katresnan lan kasetyan marang Gusti. Mula ayo kanthi urip ana ing panuntune Roh Gusti, kita uripe diener maneh supaya iso uripe dhewe iku nuwuhake katentreman.